diaturkan satu persatu bareng Syakura biasa restu ibu. Ayo caplin kayak yo. Harimau, harimau, harimau Malaya. Sakura lo mas. Loh, aku suwira ngetok nih. Iya terus mbak, pokoknya full. Nggih, niku mau sing ngene. Nah, Ngono terus. kuwi direkam wir. Ya coba. Iya. Iya apik. Apa to mas? Piye mas? Wadimor sarung khas Indonesia, Wadimor bermacam coraknya, Wadimor sarung khas Indonesia, Wadimor tentu sarung kita, Wadimor pilihan para pria, pilihan lelaki istimewa, Wadimor sarung khas Indonesia. Wadimor tentu sarung kita, Wadimor tentu sarung kita, sarung Wadimor Indonesia. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Wadimor. Sarung khas Indonesia. Hutan krimis arus uwe jas lagi awas iya iya cak berjoget di sawer Bang Manten ya. Gocean, gocean mulai ben gak tiba. Dayung, dayung. Hey, hey. Ayo kanca.
apa-apa, Mbak. Penting sampean ayu. Restu Ibu Audio Sakura Lighting. Iya iya. Kanca ning sisih gembira alirap-irap banyune segara akiak numpak pau layar ayo dina minggu pariwisata on praune wis nengah Ya cok. Woyo ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lukrah lesu adik jawil bas jebul wis sore pitingkel apa katon gawe Mangga Sakura Ananapatia napatike kena apatia apatitekeku apatiku apatiku tutu apateye Ananapatia tia napatike kena apatia napatike Mangga joget mriki mangga. Mangga ayo Rene kumpul ibu-ibu kumpul ayo Jos. Ayo yo.
mlebu dadi bakat yang terpendam ke aja didelikne ya Mas. Lah Bu, nek rusak ya Lin, nek rusak ya ndek. Asik-asik ya ndek. Rita, cek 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 halo halo. Halo halo. Lamun waros liramu. Batin iki Batin iki anak tresno kang ati tan bisa jenjer kaya ra bisa ngucati sebenci tansah yodo ati nanging aku mati blokon puasane teman ora tresno Mas Herman Por sajroning batinku biar nandang tresno iki ditaruh di tua. sinodran sader mong lampahi Ilegas ya. Mas Nggih, mau dipun lajengke lagu napa Mas? podang Oh kuning. podang kuning nggih. Ulo sawah sapa ngendut Ya, ayo Git. Datan opah atiku wis kapilon Saemben rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Sakura
ngaturaken pamundhutanipun saking Bapak menika disembadani. Ya. Asap hei. Sakura bisi. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Ayo nduk. apa sliramu ra krasa aku nyambleng. Niki sudah berapa kali selama bulan Lebaran ini? Baru sekali ini sih. Mbak Don niki berarti nggih Iya, sami. aku tuh nervous, Mas. Oh, ngaten to. Mula Iya. anu teng griya sik napa ada gula apa napa? Iya, Mas, iter gula. aku Tesih. suka Oh, nih. alhamdulillah nggih. Nadyan to menika kala wingi wis bar kejeron ya to. Apane sih kejeron? Nak? Maksudnya kan yo iki wayahe golek pulian malih ngoten. Aku. Selama 1 bulan Aku. kan libur lho. Mbak dia Mbak ndak libur. Enggak. Oh, enggak ada. dong. Jalan aplikasinya Aku masih jalan ya? Saya masih lokasi kayak sik jalan. Mas. Masih alhamdulillah kan Lokasi tak jenengan aktif. jualan online itu nggih. Online, Mas. Alhamdulillah. Jenengan mboten ngertos, mboten tumbas jenengan. Lah marai karena aplikasi online HP kuwi niku dereng mampu. Ngisi. HP-ne tipe Ah, pira niki. to jenenge? Niki Vivo urung Type C. Jadi urung mampu nek dilebeti aplikasi ngeten niku. Aplikasi ini gak iso, Mas. Nggak bisa masuk nanti Waduh. ya kira-kira niki mengke iki barekan wis gak enek kabeh. Nanti perbarui, Mas. Nggih Iki insyaallah niki kerja bulan. keras ya, Mas. Kerja keras. Oh, tapi keliru. Tapi iya. Sing bener ki kerasé lagi bekerja. Eh, Teko ibu-ibu niku, bapak-bapak nek gak kerasé gak iso Nggih bekerja. to, Bu. Nggih, Bu, nggih. Nggih to, Mbah. Nggih. Nggih. Kerase lagi kerja. Bekerja. Nggih. Tegese iki pemanasan sik Mbah iki iki nek jane nyambut ngerti gawe. ora to jane. Anjir. Anyaran, Mas. Nggih, niru tenggen YouTube niku kathah ningali Mas. Lho, Mbah masa mbok kon ningali YouTube. Kon kok sumbere ya kok kono. Ojo lali Ya, palingku. ayo. Kemana kemas jadimu. Setia satu tak anteni nganti
Wasik bersama Sakurata. Restu Ibu Audia. Motor Ibu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sliramu rakoso Balik jauh. Jaranan sing numpang nderake Waktunya baca SMS. undangan monggo. Niki mau Dek Tia sampun dibawani. Dibawani ya. Nah, aku ya nyuwun to. Oh, jenengan Iki nggih. lagune salam kangen, salam tresno, Oh, salam kangen. tresno, salam kangen. kangen. Nggih. Saben ku nyawang. Lah. Oh, nggih. Ayo. Nah, iki dibawani Kawit Mas dulu. Rinta. Ingkang ngesaken kondur, Oh, ngesaken kondur awit nggih nderekaken Bapak Ibu nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun, Nggih. anggenipun kepareng katuraken. Ingkang sampun kepareng katuraken. Nggih dibawani nggih. Nggih no, mumpung ketemu. Apa nggih? Ndang Mas. Aku mbok pancing sik, Mas. Kudu mbok pancing sik. Ben Kudu roh. lah. Karepmu Dek iki kan piye? wis dolanan pancing to, njajal. Iki praktekne saiki. Kok so Hanjra ingkang puspi tarum kasiniring samirana sekar kadung. Bu kok gumujing mawon napa, Bu? Mriki Mirsani. Nasdianto wonten laladan Kendal swasranipun pun kados teng Kedunggalar nggih Bu nggih. Napa nggih? Wah niki langenane kanca-kanca niku warung tengah sawah Kedunggalar belok sithik. Sate. Sate napa, Mas? Sate trenggiling. Sik ulam sono, ulam ki iwak sono iki kiyik lho. Hah? Kok iso panganane iwak kiyik. Sapa kuwi?
Wis Wis akeh. aja mangan iwak kiyik, Mas. Kiyik. Marai anu Ini, gak apik. Luwung iwak ketrek. Luwih apik kuwi, luwih apik kuwi. Dene kirik. Ini kok kethek Oh kirik niku suwe-suwe. konsumsine kanca-kanca kuwi nek nggo semangat ben Suwe-suwe sate biah. hambre sekar gadung gongas gandanyo mawe raras renaning driya Terima kasih. kasih bawanipun. Bibirnya bisa mingkus-mingkus. Mangga gitu dipun ya. aturaken nyuwun garap alusan rin nggih Mas Darbo Mas Roni. Anggenipun katuraken. Sinten? Jain Mas Jain. Mas Jain. Yo, pengendang riok. Mangga. Saben ku nyawa fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andom tresno bebarengan ning kedhong amba saiki ada papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah antu muga iya wektu bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen tak tresno ra kudu duweni apa terasa jroning Jan. panyuwunku mring sliramu isih ati iki liwat angin wancitan aku titip sareng kangen ngusiramu Sarkan kiripun kata-kata kawula lumantar sakura. Kinantenan lumantar kata-kata restu Ibu Audio Sakura Lighting. Ah. Ah. saben ku nyawa fotomu rasa kangen ku marang sliramu
panyuwunku mring sliramu rak ngono ta wise ati iki ayo liwat angin mancing dalu aku titip salam kangen nggo siramu salam kangen atur sampun nuhun matur suwun Mas Rinta ya berkeparak aturaken tembang kagum iki kok ekspresif kaya wong loro iki malah iki ngono kuwi pancen ombene pil koplo mangga rada gambling jeget malah nggih Bu nggih nggih mangga monggo Ya. ibu-ibu oh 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 yo ayo nduk iya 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 ah oh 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 la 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 oh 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 iya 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 ayo Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Hede tindak pundi kadengaren Lah iki. tindak wae Hei. ora Hei. pati dewean iya suwe gak ngetokne lali apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngandani Leresan mas alias kebetulan ya ta ayo nduk Lah iki. mangga Pak Top wong lekan golek momongan Oweng oweng niki rondo napa Mbak Yu badhe pindah Alhamdulillah. Ampun kuciwa seperti yang diharapkan lunga blanja ning pasar baik prawan rondo kanggoku rapate penting Gun and Roses Mas asik asik yo semua tangan di atas ya. tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadek karen tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani ayo ke
gotong royong nyambut gawe. Lah yo ngono lho Mas. Terima kasih Bapak. Kok kan pikiran Mas. Awan Belu kadang tempat marmain. Niki plancono pembangu bagi tindakan. Ampun aku sampeyan ampun ku jiwa aku lo rawan anyaran ditinggal lunga. awan Kencane pasar pae. Hoi hoi. Tuan rondo kanggoku rapate penting. Ning semas tuku gelang apa ati-ati justru malah biar Yo. jangan dijamin. Aku hari aku bersari iki kaya sekali. Yo yo. Sampun kantor matur Matur suwun, sembah Pak. nuwun nggih Pak nggih. Kok ya aku kok